Gus, kula request angsal, Gus. Nggih. Asubu batang wek sing kula. Na pipi. Sing niku nggih. Nggih kula nggih. Langsung kok Gus Roti piye? Oh, ngene yo. Ya. Terus Gus Roti ekspresine piye? Oh, ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo di sopo Lampung, di sopo? Lampung iki ya. Lampung. Ngertos Jawa nggih. Jenengan sedaya ngentosi sinten? Beh basa biasae, basa ngopo? Gak usah kromo-kromo ngono, basa ngopo? Gak usah alus-alus ya. Iya. Kon-kon kabeh ngenteni sapa? Ya gak ngono maksudnya ya tetep sampean. Tetep sampean. Alus salah. Oh tak jejuk sing gregeten aku. Inggris, sampean. Inggris. Gak wis ta gak usah Inggris-Inggrisan. Lambemu penceng kabeh maksudnya. Sampean iki ngentosi ngenteni sapa ngono lho. Takonono. Pak, Bu. Kamu nih, nek. Dikongkon buyar langsung gak diunekno nang salone. Pancene wong Lampung iki jos ya. Ndang, ngomong. Pak. Bu. Nganggur sedaya. Kok ngelumpukno kene. Nek. Gus Farid kan ngomong, rene kabeh iku golek syafaate selawat. Kamu nih. Iki tukang sone koyo mangkel mbek aku iki kaya. Cak, biasane nek meneh kerja iki wong-wong turu, Cak. Turu. Kesel. Meneh Minggu. Oh iya, berarti aku sing gak kene. Ya Allah. Nyo. Iku wis. Endi sih operator iki, Rek? Iku lho ngarep lho. Ngarep iku yo. Iya, parano. Engko tak tambahi bayarane. Modelnya gak kepingin belas ya aku mau bang ya. Ya Allah. Gak iwang-wang ngenteni sopo. Ngentos si Sinten bu. Sinten. Gus Farid. Gus Rodi. Ya Allah. Cita, awakmu ngerti Gus Rodi ku sopo? Ngerti lah. Sopo? Gus Rodi ku ya wingi sing marani aku lho. Nyupirnya aku lho. Gak ngerti nih aku kesal. Sumpah. Niki temenan nggih, kula cerita. Kula kan saking Jawa kula Bu, kula Jombang niki pas saking Jawa numpak pesawat. Niki katokan cekak. Tekek niki katokan cekak. Sumpah katokan cekak. Kula omongi, "Heh, awakmu kok katokan cekak? Sing nyosol kok Gus lho." Alah ya cek gusan aku tah. Sing jemput ten bandara mriki, Bandar Lampung mriki, niku Gus Rodi langsung. Le iko Gus lah. Alah Gus kok ireng. Anjane ireng ya. Iya kan ngono. Ya biasane kan Gus bening, bersih. Iki kok ireng, Bro. Ya Allah. Mantun ngoten pas dinten Rebo dalu niku wonten selawatan ten mriki ten daerah Al-Mujaddid ta napa niku? Almarhum. Duduk kok almarhum sih. Al-Fatihah. Duduk. Apa? Sik aku eling-eling lali aku iki. Iku lho. Kok alkohol tambahan iku lho. Iki lho sing nok kene iku. Dadakno jamaah iku akeh, jamaah Gus Rodi BSL iku kan akeh. Lho Cak. Aduh. Dadakno ngomong, "Lho Cak, iku Gus temen ta?" "Iya, Gus temen." "Iyalah, Gus kok koyo sopir." Mas. Lho. Niku lari Gus. Monggo. Eh, mati. Eh, iso. Ayo wes kene. Kene lho. Gus. Sampeyan nyekel migriet, Gus. Nggih. Sampeyan dilokno niku aku. Gus kok ireng. Asli.
ngeri, sumpah Gus. Sumpah niki saksine wong ewonan iki lho. Kok ireng koyo sopir ngene. Lapo-lapo kon. Lapo. Cak. Apa? Guse dasteran ya. Cita. Iki jamake Guse kabeh lho ya. Oh, nggih ta. Jamake Guse kabeh lho. Nggih. Kenal iki nek nang Jawa ya tak ajari aku ngaji ya. Awakmu sing ngajari iki. Loh, sampeyan niku. Tah. Dae ero alip iku teko sapa ya? Teko sapa? Gurune ya. Kawani. Kawani. Apa? Ero tongkate. Apa? Loh, sapa sing ngekeki, Cak? Sapa? Loh, sampeyan ngawur. Awakmu tuku nang pasar iki. Iku biasa ya. Apa? Tak kaya selilit untukku ya. Apa ten? Sing ngangge apa? Selawat. Niki selawatan lanjut, geng. Niki sing ditunggu sampun dugi niki kersane Gus Benceng. Dereng niku wau. Napa? Niki lanjut mawon. Oh, lanjut. Lanjut. Dat-dat niki. Ayo dikongkon lanjut. Tibake Gus, Gus sinten? Gus Rodi. Gus Rodi teng mriki jamake kuwata cak. Akeh. Akeh. Apa kok? Sumpah wong ngene iki cak lek ana Jawa cak aduh. Apa? Ngojek online cak. Kok kok banyak. Goblok. Wes aku gak melo-melo. Wes, bu kula mboten ngomong lho, nggih. Tekek niki sing ngomong. Biasane iki Jawa ngono lho. Iya, tapi yo gak usah jebut iki lho wong ewon, rek. Berarti neng kene ilmune akeh. Ilmune akeh. Iki suarane penak. Tapi ilmune akeh ya. Aku tau diceritani, tau kebegal wong ya. Gus endi sing kene begal ya? Ya Allah. Dadi apa diceritani kan? Diceritani BSL iku biyen begal syafaat Lampung. Ceritane niku gara-gara Gus Rodi mulih selawatan kebegal. Iki nyauti Gus ecek-ecek. Gus kok kebegal. Kamu nih, kamu nih. Nyong. Dae cah, rungokno. Cek. Wes. Wes dah. Dae sempet sesumbar ngene, Cak. Sumbar piye? Cak Ukil, iya aku biyen kebegal. Iku kebegale HP. Tapi kersane Gusti Allah nggih. HP ini iku terus sing begal, iku didol nang dindi gak payu. Gak payu. Diijolno gak payu. Gak payu. Iku aku ngerti ya opo masalahe. Sakti. Yo ora ya. Wong begale ku ngerti Gus Rodi lek pimpinan ora. BSL. Ora. Opo? HP ini murah. Saestu ya. Sopo kate HP arep HP murah ya. Dasar tekek. Iya gak? HP Evercross bisa? Iya, didol nangmong tau mbak. Resiko ini gede ya. Wis mending di neno karuan. Berarti HP ini balik? Balik ya. Makanya di jeneng no bekal safaat. Bekal safaat. Saya ini wis sita itu. Tadi saya wis sita itu jamai kakek. Wah, no, ini kini aku kagetnya, ini kini waduh. Waduh. Sungkem di walak-walik. Iya. Langsung Gus Rodi piye? Oh ini ya. Terus Gus Rodi ekspresinya piye? Oh ini. Ambek di kawal apa jenenge? Apa? Ning kene ibarate ning kono banser. Banser. Ning kene apa jenenge? Patriot. Patriot ya ono banser. Ono ansor, patriot, banser. Iya. Batinku gelem ae wong diakali ya. Ya Allah. Tapi sae ya. Sae kan niki sik anggap ae sik nem. Sik nem termasuk Gus Farid. Farid, Gus Farid niku. Tapi jarene ngene. Gus Farid iku pernah WA awakmu. Nggih, Cak. Dadi ngapunten Gus Farid nggih. Oh, dah terus, Cak. Sanjang ten kula ngeten. Aku iki kasingan. Awake dhewe nang Lampung iki karo Gus Farid. Mm-hmm. Gus Farid ndi, Gus? Blitar. Oh, aku gak rek, Gus. Iku wong ngundang aku tak tolak. Ala
lah Gus Farid iku apa? Asline wong Lampung iku gak ngundang Gus Farid, ngundang aku. Lah Gus Farid ngefan karo aku, kepingin ketemu aku. Oh. Terus sing ngoten niki. Niki tiange. Berarti aku numpang kono ta? Nggih, terus ngoten. Berarti aku mulai sangoni. Niki. Oh, oh. Tak sangoni donga mawon Gus ngira. Dungo kula nggih Kak kalah to kali dungo jenengan. Lek karo Gus Radi. Dungane piye? Doa tilem mawon nggih. Ben kok wangsul langsung tilem jenengan. Gus Radi takono no. Gus. Kula sing tanglet ing jenengan. Oh, yeah, kula takon. Jenengan muni napa Fafifu Fefo niku ngoso se lewat pundi, Gus? Kula niku singen niku tilawatul Quran lho Gus. Jenengan nyobi. Pripun nggih, monggo-monggo. Kira aja ketik nggih. Nggih. Sing pratenno iki kira ngremenno kene. Iya, iya. Iya, iya. Iya. Iya wis. Ndang. Lek kiraat biasa kali lenggang. Iya, iya. Iya. Alah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nun. Shadaqallahul azim. Arek kocluk. Kok mek nun tok? Di Al-Qur'an kan yo ono cak nun ngono. Iya ono, tapi mosok mek nun tok rek? Yo aku isone ikut tok cak. Walah, oh, arek gak bek yo an. Ebek aku ya. Kak. Loh ngawur hai. Wis langsung e selawatan saiki. Pegel selawatan Bu nggih. Eh, Gus kula request angsal Gus. Nggih. Asubu badan waking lho. Na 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 pipi. Sing niku nggih. Nggih kula nggih. Nggih Gus. Sik ta. Iku sing sing yo apa sih? Iku rame cak, seneng aku. Piye piye piye. Kula sing jawab pingin pipi. Ngoten. Nggih. Sik sik. Sik piye awale asubu? Asubu badan ngono. Na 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 na. Pipi. Kula request tunggal niku mawon. Nggih, monggo lanjut. Pun nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Gus Radi.